Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga dipun jangkepi. Injih semoga. Ya. Monggo rasane lara dadaku wong ayu kowe lunga ora pamit aku saiki adoh dunungmu mung kacu kuning tondo katresnanku kuning dadi pepeling nalika biyen kowe isih mrene setakawa ora bisa ilang senajan mung sedih gendang baliyo wong ayu wis kangen ketemu sliramu kacu kuning tajak nunggu baliyo wong ayu kumpul karo aku iya iya iyo iya iya iyo ya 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 masukin eling marang janjimu wong ayu nyidrani saiki njur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani kacu kuning dadi pepeling nalika biyen kowe isin nyanding mrana mrene isih tak gawa ora bisa pisah najan mung sadelo seliramu kacu kuning tajak nunggu bali wong bagus
kumpul karo aku. Matur sembah. Sami-sami.